halo, halo, halo. Halo. Sugeng rawuh para miyarsa. Para miyarsa Monggo sampe Dokter Kotaya Sandireok saking Ponorogo Ponorogo Monggo sami dipun lestarekno monggo mirsani tari rampak barong dari Rampak Barong rampak barong samboyo arek reok satya kawan bapak jai sapa kali Sapa kali bebe Mogi-mogi saking Gusti Yo ditarik Oh ya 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 Ha Rampak barong rampak barong ambiar koner kidul karang cukup tarik mama Semoga Yat Aja. Ya. Ya, out. Ayo. Out. Ya. Ya.
Waroko Boyo Setiakawan original. Ayo ya. Oh. Ait. Iya, au. La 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 la. Ya. Out. Oi. Ya, out. Lo. Oi. Ya. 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 Just ayo yo. Tunggu Raden Mas Gimbal kalian Bobo Krisno di kepiak alon-alon tole. Oh. Iya, out. Iya, out. Cih. Ayo, Iya, out. Buka titik, Semoga toli satemo tiap pihak alon-alon toli. Tangi turu yo ger, aduh, ayo, awas, woi, ayo, awas ya nak, dicacal boyo alon-alon ger, aduh, awas, ayo, gerok, ya, iya, Sarah, acak, osrok, ada. Oh, ayo acak. Warga isik kandel ger, kami turu, awas, ayo ngadeg yang syutingan ya nak, ngadeg idul ger, aduh, Sarah. Ocak kayak Arifin, ayo awas, Maneng, ayo salgo maneng, awas, ayo, out. Iya. Maneng, baik sebelu. Pun, nangko mana le? Out. Iya, out. Iya.
kepiak alon-alon tole kucah ganteng. Aibun. Ah. Oh. Iya. Ayo. Sing gede aja sampai di kalano sing Iya. iki yo nak. Au, boy. Ya. Out. Hey. Out. Out. Iya. Iya. La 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 la. Iya. Iya. Sorak. Yo. Yo. Terus ayo le. Iya. Ya, out. Out. Ya. Ya. Sora idewe le.
Tari rampak barong Sambaya setia kawan nggih akeh cacahe 6 maceme sampun sowan teng dalemipun Ibu Yuli Adelia sekeluarga nggih saking dusun Kunir Kidul Karangsukup. Tari rampak barong Sambaya setia kawan nyambut gawe bebarengan Ida Audio Sound System saking Umbul Dung Jajang kagunganipun Mas Hendi nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Harvest Production video syuting saking Kunir Kidul kagunganipun Mas Hartono. Eling rampake ditata sing apik jajal kemantene digoleki nggih putra putrine Ibu Yuli Adelia nggih disyuting dijejerno ning pinggire tari rampak barong Sambaya setia kawan nggih kalian disukani gending mama pamundutan saking Cak Tari gendinge napa Mas Arif sing kuat Kakang Nanang ditarik alon-alon. Kuat nggih menika gending ingkang angka 1 teng wontene tari rampak barong Sambaya setia kawan ditambahi sak gending mama jajal ngalinyang genduk Fendi dikei ngangeni mama tetos.
Yo. ngangeni nggih nggih menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Eling rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane ndang diganti tari Serimpi Sekar Jadilan. Yo! Yo yo yo.
mekaten para rawuh panjenengan sampun